让。Ngati-ngati ya. Us. As. Was. Lo. As. Oh. Ayo lo Pak Suci. Putura betah. Oh oh. Putune metu. Ah. Ya sampe nerokne ning mburine ya oleh. So. Yo. Ah ah. Eh eh. Ah ah ah. Eh eh. Eh ah eh ah. Oh oh. Eh eh. Oh.
aja nganti nurut senenge ati. Kedang cilik arane ripo bareng dilire atiku bingung yen ra kuat mundak gemetar mane kapilut karo anesine ayo manis iku jebule ae Thank you.
malam hari ini didukung oleh Mbak Kayen Jijan Channel Putra Wilih Jaya Wisnu Setiawan Channel Trimo Channel. Pintar matur suwun Pak.